kangen kutan po umpama mung sliramu kang dadi lenging ati wis lawas anggonku nunggu nanging amung ngelingono nalika dina kapungkur sliramu nate ngendika tresna lair terus sing batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Saderengipun keparenga kula ngaturaken wilujeng siang dhateng ngersanipun para pepunden kula para binispa haji sepuh ingkang dahat kawula mulyakaken, ugi dhateng sangyaning para tamu undangan, ugi langkung-langkung mirunggan dhateng ngersanipun tuan rumah ingkang sampun kersa nimbali dhateng kula sak kanca sarengan kalian campur sari ringkes kerjasama kalian audio Sampurna Musik dan juga terselenggara dengan dukungan syuting film ki apa kae lali jenenge. Ayo Bhinneka. Tanda pemersatu bangsa adalah Bhinneka. Pimpinannya Mas Beni. Ayo iki langsung wae ana penyanyi sik telu urung sendaran ora gagas aku. Ayo Bu, iki mau diteruske.
merga wis sawetara suwe nggone ora sowan ana tlatah Blok C Sitiung telu kene merga 2 taun iki betetet corona. Aku nganti karo Beni pisah terus merga terhalang oleh corona iki wis jan njijiki. Njijiki nggih. Mula kabeh wargaku, kabeh sedulur-sedulurku nggih kula namung nyaosi pemut sing jenenge corona iki ya persasat nek diarani bahaya nggih bahaya, nek dianggep ora ya ora. Amarga menika barang gaib, barang sing ora katon yen disepelekke kadang-kadang malah teka. Ning nek wedi kebangetan nggone wedi niku jiwane sok drop dhisik lah malah cepet tekane nggih. Pokokipun sing penting memenuhi anjuran pemerintah yaitu melaksanakan protokol kesehatan niku pun cukup dan tentu saja memperkuat imun tubuh. Ya nek kalau mangsane esok nggih berjemur sejenak nggih kanggo ngantisipasi kekuatan jasmani kita masing-masing.